ingkang wis ana jroning Tricandra kalungguhan iki. Kabeh para kawula Mandura padha darbi rasa pangresah. Pangresahing batin nganti kawektu lumantar ladi. Padha darbi sesambat lamun to ora antuk pengayoman saka kabeh para pamong praja. Apa sababe dene kabeh para kawula padha sesambat mangkono? Katitik saka akeh rerusuh-rerusuh ingkang tumempuh ana jroning praja. Oh, adikku, adikku. Ing mangka gegadhanganing pun Kakang ingkang lenggah ing gampar ngenteni keprabaning swargi Njeng Dewaji. Garabi pengajap sak bisa-bisa pun Kakang kudu ngupaya marga supaya para kawula Mandura padha bisa ngguyu kuwi nganggo cara kepiye. Awit lamun to kabeh para kawula kuwi padha bisa ngguyu ateges uripe wis kasinungan katentreman kelawan kamulyan. Oh, adikku, adikku. Jebul wis luput saka ing kekudangan mrucut saka gegendongan katitik akeh para kawula Mandura kang padha sambat karantan labet katempuh marang gedhening rerusuh ingkang ana jroning praja. Mula Yai dikandhengan pun Kakang sawetara iki durung bisa miyos saka kedaton mongko siadi ingkang wasan pinangka dadi wakiling pun Kakang hangasta marang bang-bang pangalum-aluming praja. Goreh lan tentreming praja kuwi ana astaning Yai Rukma. Daya-daya pun Kakang mundhut pawarta ingkang saknyatane. Kepiye Yai? Apa pancen kabeh para pamong ora padha mbudidaya miturut dalan kang wis ginaris? Lan gedene apa padha ndaloya marang kewajibane sowan-sowan? Kawula nuwun inggih Koko Prabu. Saderengipun Ri Paduka ngunjuk atur. Langkung rumiyin Ri Paduka ngaturaken tebah Siti Segul binuling ron klapa. Apuran to hambok bilih wonten lepate ngatur kula. Nun inggih. Bilih Paduka sampun midhanget pawartos ingkang sampun kadhawuhaken. Pamanggih kula nun inggih mila leres menggah swasana Mandura dinten mangke. Nembe ketaman raresah ingkang sakelangkung ageng. Duh Koko Prabu. Salebunipun sedaya para pamong inggih boten kendhat. Anggenipun sami nindakaken dhateng kewajibanipun sowan-sowan. Malah kapara sedaya para pamong ngatingalaken gumregeting tekad ingkang sadaya menika wau kepengin badhe adamel dhateng yuwanan negari Mandura. Ewa semanten Koko Prabu. Badya sampun amres riwe makartuning sedaya para pamong taksih wonten kewala sambi kalaning lampah ingkang mahanani dhateng goreng nagari Mandura. Ingkang menika Koko Prabu gegandhengan makartuning para pamong menika benten kalian kawajibaning para prajuriting praja. Kaparenga Paduka Koko Prabu tumuli mundhut katerangan dhateng kadang kula ing lisan Purambok bilih Yayi Ugrasena saged atur katerangan ingkang saged mahanani lejaring panggalih Paduka Koko Prabu. Mangkono Yayi, kawula nuwun inggih. Kadangipun Kakang Dimas Ugrasena kawula nuwun wonten timbalan ingkang dawuh Koko Prabu. Hamiji dhateng Ri Paduka pun Ugrasena. Kepriye Di?
Siadi ingkang dadi sapu kawatana Praja Mandura. Siadi ingkang mangarsani sagung para prajurit. Dina iki negara Mandura kataman rusuh. Apa Siadi kurang ing pangati-ati? Apa Siadi ora mulat ing babagan iki? Kawula nuwun inggih Koko Prabu. Makaten dawa paduka Koko Prabu persaing nagari ingkang lugunipun menika dados tanggal jawabing para satriya praja. Paduka namung tansah ngaturaken sedaya kelepatan mugi hanyawis pedhang Kyai Pengarap-arep kakalungna dhateng jangga kula. Namung lugunipun paduka mboten kendhat anggen kula tansah mbudidaya nentremaken Praja Mandura. Elok ing kawontenan Koko Prabu. Negari Mandura menika pesemonipun kados dene jati katlusuban luyung. Lho, piye? Kaya jati ku piye? Kados jati katlusuban luyung. Sababe? Karana sampun kathah para Durjana sampun kathah reresah-reresah ingkang kacepeng dening satriyaning praja. Ananging uger tinakenan reresah menika wau dhatengipun saking ing Sengkapura. Wis to. Rerusuh kang wis padha cinekel dening Kang Wajib. Kabeh padha ngaku lamun tok asal usule saka ing Sukapura. Kawula nuwun inggih. Lah dalah. Wis, Yai. Yen ngono saya cetha, saya wela-wela. Lamun to giduwing praja goreng negara iku sangkane dudu saka ngendi-endi, nanging malah saka kulit daging dhewe. Kawula nuwun kaluhuran dawuh paduka Koko Prabu. Iya. Yen mengkono jumbuh kelawan batinipun Kakang ingkang adoh sadurungipun Kakang wis ngraita. Lamun to pun Kakang Astapusara Praja iku bakal ana ingkang ngobak-obak dudu saka sapa-sapa ning malah saka njero negara dhewe. Yen pancen mangkono Dimas Ugrasena, aja sepening pengati-ati aja ninggaling kaprayetan. Sakabehing Durjana sakabehing rerusuh ingkang wis padha cinekel dikunjara sawetara lan dipatrapana pidana ingkang timbang kelawan kalupurane. Kawula nuwun inggih dhateng senika ngestuaken dawuh. Yai sekarone bebarengan karo pun Kakang Ayu padha nggedhekake panalongsa kunjuk marang Gusti Kang Akarya jagat. Marga ngene ngono. Sifat manungsa mung kuwasane hangupadi budidaya marang gelaring tata lair. Nanging sekabehing pepesten amung Gusti ing ngasta. Mula Yai pinangka kanggo nyuda dosa nyingkirake ing keluputan, sranane mung tansah nggedhekake panalongsa unjuk marang Jawata miturut dalan kapercayan kang wis padha masuk sowan-sowan. Lagi cawan sabda Horkang sumewa kekering pasewakan kathah samyonarko wonten Tiradamata pedhot king wantilan
saweneh anarko tilar pandengan Gles nindya mantri Haniti preksa daru naning kita wis huninging gati ya sowan Ngarasendra pangintening para singga wonten kajang medhot saking wantilan buta ngerep saking pantingan simbol lumba saking karengkeng saone wonten ingkang amastani bilih kadatenganing pareng muka saking panca nagri ucap sangya para senewa sakala ing mangki pangarsaning Marasibha daya diatur menika dhumateng Sang Ugrasena mangkono Sang Ugrasena ingkang sampun nampi dhateng sawaning pangarsa Marasibha diandhangi dhumateng Kang Marasibha mangkono kang dadi wijining pangandika Sang Ugrasena gawe kaget ana wigati apa pangarsaning Marasibha kawula nuwun inggih Gusti atur wuninga sola ingkang sami seba angaturaken bilih ing mangke ing stinggil badhe wonten tamu ingkang marak sowan sapa kang ngarsa sowan katingal Gusti kula saking Sengkapura nun inggih Gusti kula sang Pangsa Dewa wiladalah yen pancen mangkono marenggal matur marang Gustimu saka ing Sukapura kene nyranti sawetara dene aku bakal munjuk atur mresaning Para Prabu nun inggih ngestuaken dawuh Dimas Ugrasena pakarya kagiat ana apa kawula nuwun kapareng munjuk atur ngarsa paduka Para Prabu geger ingkang samyan anggil pangarsaning Marasibha sampun atur wuninga bilih ing mangke putra paduka pun Kangsa Dewa badhe amarak sowan lah dalah putraku Kangsa Dewa bakal marak sowan kawula nuwun inggih Mas Morenggal
dawuhna marang putramu si Kangsa. Pun Kakang kepareng nampa marang sawaning Atmajago. Nanging mawanti-wanti pitungkasing pun Kakang. Aja nganti pasewakan iki ginawe bubrah. Kawula nuwun parmadal pasuwanan. Iya, aja kaya bocah cilik lagumu. Lang-langging driya mangu mangkung kanduan brimang leno tanpa gandhen yen tan tuluso mengko sang Dyahutama sampun mandhap saking Siti Inggil Sang Ugrasena. Sakula griya marepeki jumateng Raden Basuwara Kangsa ingkang sampun nengga wonten ing pagelaran. Sasampunipun pinanggih Raden Ugrasena griya andhawaken dhateng pangandikaning Kang Raka Prabu Basudewa. Nalika sampuna Sang Basuwara Kangsa dupi sampun kalilan arsa marak sowan, sakula griya anget busanane akarya ebah sawaning Sang Basuwara Kangsa. Arep abah pindha sata manggih krama. Lir sata hametarangan sawaning satriya ing Sengkapura Sang Basuwara Kangsa. Katingal lumaksana andhap lengkeh-lengkeh angika padha. Emangke dipicaket ing ngrasana tumangsah sumembah lenggah tumungkul hamari kelukaya kanjema pertala mukane. Gocap sang ya para sumewa. Pating klesik pating kleset padhes bawa jawil jinawil samirowan. Ing batos samyang raos apa baya wigatine. Dene Raden Basuwara Kangsa. Katingal magita hita marak miring arasaning Sang Katon. Sang Nata Prabu Basudewa katingal kagiat Gurawekasan. Saking deringing driya katinggal-inggal kadangu ingkang putra Sang Basuwara Kangsa.
Peting pandam sumulak hamadangi jroning pasarean ngenani wadana remu-remu kalingan ngangrangan Sang Dyah manah engkung sumungkem guling ton mangrepo Tentik branto ulun tadah runtik Nuwun Hamid pasang Kalimantabe sinabeto ing nyelodoni kalapato ing tulah manu Jeng Dewaji putra Paduka Kangsa ingkang marak wonten ngarsa Paduka Jeng Dewaji putraning sun bocah gagah putraning sun bocah nylenet ulup Kangsa padha kanthi karaharjan swaning sira kulup marak ana ngarsaning ingsun. Kawula nuwun nuliri dhateng kadahat katedha kalingga murda sih panaka naminipun Paduka Jeng Dewaji. Wangsul kula ngaturaken pangabekti mugi kunjuk wonten ing sahandaping pepodo. Iya nggih. Putraning sun Kangsa ingsun tampa sira ngaturake pangabekti pangestuning sun tumrapa marang sira kula. Kawula nuwun. Kecandhonging asta kekalih kapundi wonten mestaka mugi dadosa jimat paripe. Putraning sun wong bagus. Nggih, para Kangsa. Samirharja sawanipun anggere saking Sengkapura. Paman. Paman Harya Prabu Rukma sampun kula tampi paring perbaginipun paman. Pangabekti kula katur. Oh inggih sangat anggen kula nampi. Putra kula Basuwara Kangsa Samirharja. Paman Ugrasena sampun kula tampi. Bukti kula, Pak. Inggih. Kula tampi dawah sami-sami. Akarya kagiyating pun bapa sira kulup sowan mring Siti Inggil Praja Mandura. Pesemone kaya dene Warastra ingkang lumepas saka kendhenging langkap. Gita-gita sajaha mengku wigati. Ana apa kulup yen wis asap rewemu sumeleh rasa penemumu tumulinggal matur marang jeneng ingsun. Kawula nuwun inggih Jeng Dewaji. Sawanipun putra Paduka pun Wara Kangsa. Ingkang sepisan kula ngaturaken pangabekti ingkang sampun kunjuk angka kalih. Kula sampun dangu mboten sowan wonten kersanipun Kanjeng Dewaji rumaos kapang manah kula. Ngemuti bilih kula menika Atmaja Paduka.
ingkang menika Njeng Dewaji kados menapa asreping manah yayah ron langking nyadang tumurning riris satemah kejawan mangsa labuh sareng kula sampun marak wong ngarsa paduka Njeng Dewaji. Iya nggih. Aturmu ingkang mengkono iku mau nuduhake sira sawijining atmaja ingkang tuhu bekti marang Siyudarma. Haulana. Ini jangkep ingkang kangka 3 Njeng Dewaji. Rasen manah kepengin sanget kula menika badhe gadah panyuwun wonten ngarsa paduka Njeng Dewaji. Awit wiwit timur ngantos diwasa gajigipun kula menika dereng nate gadah panyuwun wonten ngarsa paduka Njeng Dewaji. Iya nggih. Yen pancen panyuwunmu iku ketemu lumrah kaya dene sepadane mbok menawa pun bapa ora bakal kabotan. Wis sak mestine nempuh basan anak polah bapa kepradah ingkang mangkono gulup. Darbi panyuwun apa mara tuminggal matur marang pun bapa. Mekaten Njeng Dewaji. Panyuwun kula ingkang sampun kula gonta saking kasatriyan. Menika menawi kenging kula perang wonten 3 perkawis panyuwun kula. Wih ladal. Antarane apa wae? Ingkang sepisan. Kanjeng Dewaji menika putranipun pinten? Ya mung siji sira kulup. Menawi Njeng Dewaji benjang sampun mungkur saking ing singangsana negari Mandura, lajeng sinten ingkang kepareng ngasta pusaraning praja? Menawa pun bapa wis manjing ing alam kabrahmanan, mestine ya mung sira kulup ingkang kawasa nglenggahi dampar Mandura. Alah. Syukur mangayi bagya sekedhi jimurung. Tapi pancen kula ingkang ginadang pinjang gentosi keparaboning praja. Nai panjenengan kangge anetepaken dawuh paduka Njeng Dewaji. Kaparenga kula enggal kabiwada dados pangeran pati. Ingkang tundhanipun ing benjang sampun ngantos sungsat tebih menawi kula kapatah anggentosi keparabon paduka Njeng Dewaji. Iya nggih. Aturmu ingkang mengkono iku mau bebasan ngelingake wong sing lagi kelimput. Upamane sira kulup kuwi ora matur mbok menawa pun bapa nganti durung teka kono anggone ingsun mikir marang sira kulup. Oh iya nggih. Iki mumpung ana kasiwakan agung sineksen dening kabeh para narapraja. Jagat saisine neksenana. Wiwit dina iki sira kulup ingsun wisuda dadi pangeran pati haji juluk Prabu Hanom Basu Warakangsa. Wah. Nyaya kajugrugan ngukirken sono kabelabaran samudra metu bingang manah kula. Ini paduka sampun kepareng. Hambi wada jemating ingkang putra jemejer kados Prabu Hanom. Lho mangke badhe kula biwarakaken dhateng sanjawining setinggil. Kulup pangsa iki. Wondene penyuwun kula ingkang angka kalih. Kula menika sampun akhir diwasa. Mongko sabaraan kula sedaya meh sami sampun ngemban putra. Ingkang menika Njeng Dewaji. Kepareng mboten kepareng kula nyuwun palakrama kaliyan paduka Njeng Dewaji. Anagala. Iki sing tak arep-arep. Pancen jeneng ingsun wis darbi penggalih. Besok kapan anggo ningsun bisa kagungan perlu mantu. Hambi wadul marang sira kulup. Wis binuka rasamu. Kepingin bakal nyuwun palakrama. Oh iya nggih. Yen pancen mangkono
pun bapa ora bakal kabotan. Lamun sira kulup nyuwun para krama mbok menawa wis darbe padikan sawijining wanita. Yen widodari anak dewa sapa, yen putri anak ratu ngendi, yen endang anak pandhita ngendi, kulup merenggal matur marang jeneng ingsun. Jeng Dewaji, ingkang kula pilih pinangka dados jatuh krama kula menika wau sanes atmajaning dewa, sanes putraning Narendra. Nanging putranipun tiyang pidak pedaraan, loro namung saudon, tiga namung saurupan. Namung atmajanipun tiyang alit. Sapa? Nuri, wanita ngwingking saking Widara Kandhang. Yoganipun Ki Demang Antya Gopa, namanipun Dewi Lara Ireng. Menika ingkang kula suwun. Kula Basuwara Kangsa, nuwun kula. Ayo kadakwa pun bapa iku menggak marang kareping sira kula. Mara tumuli pikiran dhisik nggih. Ayo nganti sira kula daya-daya nyengkakake sing dadi karepmu. Anggonira milih marang wanodya saka Widara Kandhang kuwi apa wis tok petung kanthi genep. Lho, pripun to? Pripun? Mengkene nggih. Sira kulup ingkang ingsun kudang-kudang biswa ngluhurake asmaning pun bapa munggahe ngluhurake asmaning negara Mandura. Murakabi kabeh para kawula. Ing atase sira iku atmajaning ratu kok mung kepengin bakal dalem lawan anak ing Demang. Iku ora ateges sira kulup ngluhurake marang asmaning praja ning malah para bakal marasatake marang darajating pun bapa. Yen anak bupati munggahe anak Kanjeng wae ndak kira ora bakal adoh sungsate ning bareng mung sak anak Demang. Winjur kepiye kulup? Yen bisa mbok yo liyane kuwi wae nggih. Kuwi ngupaya atmajaning liyane Demang wae yo nggih. Wis sungsate kadowan yo nggih. Oh, ata. Mangke rumiyin, Rom. Inggih anggen kok darbe penyuwun kepengin jawab kaya anak Demang menika satunggiling lampah anggen kula badhe ngluhurake nasa paduka. Bukti nuwun. Menawi kula menika kelampahan dhawuh kelawan putri atmajaning ratu sampun pinanggih limrah. Menawi kula menika dhawuh kelawan widodari atmajaning dewa pinanggih limrah. Nanging menawi kula kelampahan dhawuh kelawan atmajaning Demang ateges ngecalaken dhateng Panyakra bawa dipun kinten paduka namung nyelaki dhateng tiyang ageng kemawon, nyingkur dhateng tiyang alit. Ateges jeneng dewa jangaosi dhateng daradating alit tinimbang sesamining ratu. Ingkang menika jeneng Dewaji. Sanget-sanget panyuwun kula dhateng paduka jeneng Dewaji. Mugi kelilana kula dal kan pun lara ireng menawi boten menika kula trimah boten para-para salaminipun. Iya jagat Dewa Bathara. Iya nggih. Yen panjen wis kenceng tekadmu kanggo ya mangkono. Ingsun saguh ngleksanani penyuwunmu nanging ingsun darbe semaya. Semaya urip. Aja jroning candra iki. Amarga sasi iki ora becik kanggo duwe gawe manton. Mengko enten ana bubaring sasi iki ya kulup. Bibar wulan menika sampun ngacik wulan sura sampun langkung gawat malih. Iya, nanging saranta sawetara. Mengko pun bapa bakal golek dina ingkang prayoga, golek wulan ingkang kepenak. Amarga pun bapa darbe pamundhut bubaring duwe gawe aja nganti ana apa-apa. Namung baganipun sampun kasebadan lan dipun turuti penyuwun kula. Iya. Ndak leksanani
waton ora juling sasi iki. Lho, lajeng penyuwun kula ingkang nomor 3. Apa kula gegandhengan kula sampun kabiwada dados Pangeran Pati jejuluk Prabu Anom Basuwara Kangsa. Pinangka mahargya anggen kula sampun kabiwada keparenga kula badhe ngawontenaken tetingalan ingkang slaminipun negari Mandura direnati wonten. Sira kula bakal nganakake tontonan sing selawase durung tawana. Lho, kira-kira apa kula? Panyuwun kula kepengin badhe ngawontenaken tetingalan aben-aben sawung. Lho. Sira kula bakal nganakake tontonan adu-adu jago. Lho, kula lampun to mengkono ateges sira kula ora ngenggoni marang jejering satriya ingkang tansah ambudidaya marang tentreming suwasana. Priyun? Semurupa kula sakabehing laku judi mahambek Dursila iku kudu bining kasongkeng muka bumi. Sira kula ikwat majaning ratu tumindakmu kena kanggo tepa patuladan. Lah yen anake ratu wae gaweane judi njur kepiye para kawula? Lho, kala mangsa Kanjeng Dewaji. Mboten asring, namung kala mangsa. Iya. Kula yen pancen mengkono kang dadi penyuwunmu, banjur sing arep iku sawung weton saka ngendi? Lah, kawuningan Kanjeng Dewaji. Sawung ingkang badhe kula aben menika sanes sawung ngayam, sanes sawung bopongan. Nanging sawungipun jalma manungsa. Adu jago ning jagone manungsa. Lho niki. Kula suwun sawung saking Mandura dipun aben kaliyan sawung saking Sengkapura. Waduh. Anakku nggih, anakku. Sedeng adu jago ayam wae pun bapa rada hanggondeli malah iki penyuwunmu jagone saka menungsa. Oh, nggih. Apa ora teges rusak ajak-ajak kula Wara Kangsa? Yen bisa mbok wis ora wae ya nggih, aja mek tutukake nggih Kangsa. Golek tontonan liyane kuwi wae. Ah, mboten. Kula menika sampun gadah pikajeng kedah ingkang ageng pisan, kedah ingkang ngiram-iramaken pisan. Menawi namung tinggal lumrah, menapa pedahipun kula ingkang ngawontenaken. Iya. Lah banjur totoan iki kepiye? Mekaten. Manawi menika mangke sawung saking Sengkapura menika kawon gedhong lara denok ingkang gudhanging Mas Kicis Raja Brana kaboyong dhateng Mandura. Ning kasa wangsul menawi sawung Mandura ingkang kawon isen-isen Mandura dados wewengkonipun Basuwara Kangsa kalebet ing Singangsana dados panguwasipun Basuwara Kangsa. Dodo mung taklir kinetep dodo panawi ngowe kumetut padhaning lati netrondek ngontaran bir Orang kondo malah kulakien kasar pemarang sang jepeng menurut metu tahanan ya jagat ya dewa Bathara Basuwara Kangsa lamun tak mirengake sing dadi ucapmu saya suwi saya nranyak wis katon cetha gedhamu wis katon
letek kang dadi pakartimu. Baswara Kangsa. Wiwit nganti awakasan buka nganti suwuk aku wis darbe pangrasa. Lamun to sireku bakal jungkeng marang palengganing Koko Prabu Basudewa. Yen pancen Baswara Kangsa bakal medhah negara Mandura jungkeng palengganing Koko Prabu. Ora susah datak nganggo adon-adon. Pamanam Ugrasena ingkang saguh dadi jago saka Mandura. Saguh nyelwetha marang pakartine manungsa kang bakal gawe kisruh ning Praja Mandura. Ugrasena. Ugrasena. Wonten dawuh. Kowe kuwi bocah cilik apa wong tuwa? Panguwasa Mandura kuwi ing ngasta sapa? Ratune kuwi aku apa sira? Sira iku ana kene dadi apa?